Wah, gentingku rusak ya gendengku. Ketibannya pelem terus sih kayak. Kayak tak tebang ya pelem ki. Udah pecah kabeh ki. Piye ki. Urip susah, nambah susah wae ki. Urip kayak ngene ki. Apa Pak Kaji? Oh, iki Mbak. Apa ki? Gentengnya rusak kabeh iki bubaran ki. Saya wangi. Saking pundi jenengan? Dari sensus. Oh, sensus. Udah tahu belum sensus ekonomi? Oh, sing kae, sing ekonomi sipil kae. Iya, Oh, betul. nggih. Ya harusnya ya sebagai warga negara iki yo harusnya yo apa ki? Ya manut itu. Iya, Ya kooperatif dan betul. manut kepada pemerintah nggih. Iya, betul. Soalnya kan nanti kan pemerintah bisa ngerti soal masyarakat kan sekarang sensus iki toh. Iya, betul. Oh, begitu. Ya udah Pak Kaji dilanjut, Nggih. benerin biar orangnya bener juga. Sensus. Petugas sensus. Menyensus masyarakat Indonesia. Nggih. Saiki ben gentengku ki piye iki? Sesok ki. Tak pesen iki. Sesok kudu pesen. Apa kayak iki piye iki? Mungkin nang ndi kuwi? Buru-buru menan apa ki yo? Sampai ora dulu aku ngkene iki. Wah, ora apa ki? Buru-buru men. Siki tok. Napa ki tok? Ah sebut ayo ono ayo, Pakcik. Piye? Ono lah, serono yo, ayo. Ayo ono. Tolongi. Yo. Napa ki? Ngombe. Maksudnya piye iki? Ah, kenapa? Ngombe. Kesel koyo ngombe ora. Jas iki. Sone ngeprank pung pang peng prank pung pang peng prank.